Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ngoso barakatuh ngene kaya meksa. Semangat. Sing langsam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora diteruske ben diwangsuli kono kok tak wangsuli dhewe. Sing ngucapke salam kuwi oleh nugroho. Heeh, terus Sing jawab ya oleh berkah. nah kuwi jenenge kowe malak. Sing jawab ben kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho lah iya toh. Aku ora karo kowe, karo para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sip. Aduh. Aku ki ya melu tamu rumah samu kok. Ah, tamu. Nek kowe iki dayah ora tamu. Loh, Nek tamu ki sing do lenggah ka lho. Teko arep melu urun. Tamu. oh, Nek kowe dayah, teko-teko ya madang ya. Ya. Oh, nek daya pripun? Madang ya. Madang ya. Madang Pak Wardi ya. Wong iki sing semangat kaya warga masyarakat mriki lho. Mriki ki ngendi? Kali Soko. Golek-golekane angel banget. Jebulane pasar nyonyok ki mau nyonyol. Aku nak anggere ana kios tak palan niki nyonyol dede. aku malah Widul meneh ana kios tandalan ukis jejer-jejer kae. Niki nyonyol Pak Dede. Tutur. Wis ketok nyonyol kok ora nyonyol. aku wit saka ngangkruk kono kemu tak kira ki pasar nyonyol. Aku ora metu saka lor. Niki peken nyonyol. Sing nyonyol sinten ngono kuwi ya. Aku ora dijawab malah. Ale nyuwun jeneng nyuwun prisa ning dalan nek kowe numpak kendaraan ki ya medun. Nyuwun sewu Pak Bulik, Mbah. Desa ngendi sing arep tak parani? Iki ki manten, ngene mantene Pak Haji. Iki lho. Iki awake dhewe madhep ning iki bingung. Ya bingung. Nek umpamane madhep rono ngono nyingguri. Rono ki ngendi ngulon apa ngetan? Ha ki penontone Iki rumangsahmu Ana sing ning sing kali. nonton iki piyayi sing padha lenggah iki undangan. Sing padha ora lenggah iki tamu sing remen budaya ngene awake dhewe. Sing ora ketok akeh banget ga lho. Lho. Ketok iki ora ana ning ana. Lho ana sing ngamplok wit barang. Ngopo kae? Oh, Aja dianggep ora ana sing nonton ana. Ning masyarakat Kali Soko niki luar biasa. Kula remen sanget ternyata penontonnya akeh banget anu gitu kepung aku niki. Madhep rene kabeh sing madhep rono mung siji. Lah, rak tenan. Lah rampung sak iki. Woi, kula hoyak. Rampung ngene iki. Nggih, derek Mangayu Bagya menika dawuhipun penganten kekalih Mbak Esmiati AMD. Mbak Ismiati ahli madya kalian Mas Brigadir Fandi Susilo SH. Sing siji angkatan bersenjata. Oh iya, putrane Bapak Haji Wagiono sekalian Ibu Haja Sumarti. Nek brigadir ki dicekeli pistol ora ya pemerintah. Lho, nek sing jeneng TNI kuwi mesti duwe pistol loro apa siji ya? Nek pistol iki loro. Sing siji? Sing siji pistol pribadi, sing siji pistol dinas. Pancen pistol pribadi ki rak melindungi dirinya sendiri. Nek pistol dinas kuwi TNI aparat negara. Kuwi umpamane ana rampok. Mlayu cekel mlayu tembak. Wah, tibok blangsar. Nek pistol sudah penduduk Indonesia. Nek pistol pribadi? Kuwi nek pistol pribadi. Kuwi ora nyuwara. Nggih to Pak nggih. Ora nyuwara kan. Kok nggih kok Pak nggih. Bapak-bapak ki. Bapak-bapak kae urung kagungan pistol pribadi. Loh, lah ning ya ora kagungan pistol dinas, pistol pribadi duwe kabeh. Ora nyuwara. Ning suarane ning ngono kuwi tok. Ngawur. Kowe iki le ngenehi keterangan kurang jelas. Nek pistol sing pistol
dinas kuwi twor menghilangkan sindikas negara. Ning nek pistol pribadi. Setahun kemudian akan timbul anak tanya ayah. Lah ya tambah penduduk Indonesia. Ini nek pistol pribadi ku ora muni ngono ora. Ya memang ini. Tahu. Kandhani. Kalau sing iso muni. Kowe barang kuwi. Aku ra muni kok. Aku meneng ae ngerti-ngerti wis. Iki mantene pun Saren apa dereng? Pundi mantene? Sare. Iki lho mantan sing tiboen. Malam Mbak hari Ismi kali Mas Fandi. Wah, Mbak Ismi pundi Mbak Ismi Mas Fandi? Wis bubuk. Oh, manten anyar wong iki. Wong mirengke iki lho, kerawitane muni. Akad nikah iki mau. Lah iya, jam 09.00 mau. Mau ki dinane Kemis. Kemis. Kena ngapa ta Pak Haji le milih dina kok Kemis kanggo putra pengantin kekalih. Kowe kudu ngerti maknane. Ora mung ngomong apa maknane? Kemis ki harus mempunyai kemauan istimewa. Sang manten. Ngono. Ya le, Nak. Mantene kok nggo. Nek wis duwe kemauan istimewa njur dina Jumat. Sesuk Jumangka hati-hati nggih, Mbak Lek. Wis ora bujang neh, wis ora perawan meneh. Tangi mireng kereh ngomong. Iki ora mung ngomongane mbok beruk ning iki tenan kasunyatan. Nek esuk mau iki wis dijabke. Bengi ngene iki wis ngayahi wajib. Mula tembunge manten. Manten. Madik supaya entuk bojo. Ane aruh-aruh nek wis tau ketemu. Ene. Apa? Ene apa? Nakokke. Oh, nakokke. Nek wis ditakokke ente. Ewo. T kok. Oh, T. Heeh. T kok ewo. Wah. Ber. Lah kuwi nakokke iki rak ming warna loro to? Nakokke. Ditampa apa ditampik? Nah, T-ne T-ne ditampa. T mau ditampa apa ditampik? Entek-entekane ditampa. Iki ya iki. Ewo. N mburi dhewe. Malam-malam ini. Malam hari ini apa? Nikmat. Oh, kene ketoprakan rame kok kena nikmat ora iso. Wong namanya temanten baru sih. Ya boleh-boleh saja. Kan sudah menjadi hak. Wah iya, kudu duwe SIM. Nah, mulane wong bebrayan ngono ibarate kaya wong tuku kendaraan. Yo. Duwe bojo nukoni manten iki padha karo nukoni kendaraan. Sampeyan dhewe tau dadi manten. Ora gelem. Tak demok-demok. Iki sampean iki mesti mbok lorotke kuwi. Heeh. Nggon mentile iki aja diwawah. Nek mlotrok ora gelem. Ya ora gelem wong sumbere urip ning kono kuwi kok lho. Iki mau kesengko kok sing marani. Anggrono mentile mesti dijok ngene. Kandhane kok ora oleh diusak-usek. Iki tak ketokke ngene ben. Lah. Karang jenenge pemain seni iki perawan karo wong tua beda ya. Loh, nek umpamane kaya sinden anyaran nek perawan utawa sinden anyar sing agek piye nek nyekeli mesti ngene ati-ati. Beda karo aku. Semelang nek merucut. Ane bodho bro ki nyekel ya ngene iki. Ngene iki. Kuwi mau piye? Manten kudu duwe SIM. Surat izin SIM ki surat izin menikah. Kuwi harus syarat-syarat karo saka keluarga pihak kono, kantor setempat. Surat izin menikah kuwi nek wis genep agek tinggo nglamar. Njur golek STNK. Apa le? Awang kursi sakmono kok ya tok enciki.
Wong mung kari nginjen kok polahe ra karo-karuan. Awang tukang foto ora konsekuen. Wis ning kene wae aku wae mbok Bruk rasa. Kono ya elek karo dijani nganti tiba sing nyote. Ya ora ngono, takonono. Apa secara diterang-terangan mripat loro ki ora cetha apa kok dadak ngincer-nginjen. Mripate diremke siji rak malah ra cetha. Lho, nek mripate diremke siji kuwi ben pener. Ora iso. Ben lempeng. Ora. Gambare men cetha. Ora. Mula mripate diremke Ora, siji. ora kuwi. Lha ngapa? Lah nek merem kabeh mah ra ketok. Wo, lah wong tuwa. Apa sebabe ki padhang? Lho, hubungane listrik min karo plus dadi siji murup kok. Kakean alasan. Apa? Apa sebabe padhang? Lho lah iya kuwi mau, setrume. Ora iso sebabe padhang ngerti? Heeh. Sebab awake dhewe melek. Coba mripate merem kabeh, peteng tak ngandani. Oh, tansah nek matamu picek ya ora. Kok ngono dianake wong tuwa. Lho, lah sampean yo ngisil, apa bedane manten anyar karo tuku sepeda motor anyar? Manten anyar karo numpak sepeda motor anyar. Kuwi mau wis tak kandhake to ngarep mau. Apa? SIM surat izin menikah. Njur golek STNK, surat tanda nikah. Lho buku. Oh, nah, aku dudu apa? Jawabane ra kuwi. Jawabane apa? Manten anyar karo numpak sepeda motor anyar. Nek numpak sepeda motor anyar, kuwi nek deman-eman, nek ana bolongan mesti dihindari. Sret. Ana bolongan meneh dinggati. Ha iya, kok ndak jegleng sokel wong kuwi motor anyar. Nek manten anyar le numpak motor anyar. Heeh. Kuwi nek ana bolongan dinggati. Ha iya, kok ndak soke tugel. Sret. Ora nek manten anyar numpak motor anyar kuwi nek ana bolongan ra ngerti nggati ben ora nyemplung bolongan. Nek manten anyar bolong kabeh ngono piye? Saiki nek manten anyar karo tukang foto ana kabeh lho. Mantene ana tukange foto ya ana. Ayo cetha to nek tukang foto kuwi Mas, bedane gampang. Dokumentasi. Ora. Kuwi dienggo gambar. Takonono, Mas. Nek tukang foto ki nek obah, hoyak, goyang dadi ora? Ora ta? Ora. Nek manten. Oh, tukang foto ki nek goyang ora dadi. Ora. Nek goyang ora dadi, Mas. Ora. Lah nek manten anyar. Aku tukang foto nek obah ra dadi to? Ayo ora dadi. Wi tukang foto. Ayo. Nek manten anyar. Nek tukang foto ora goyang ora dadi ta, Le? Ora dadi kandhane kok. Nek manten. Nek tukang foto obah ra dadi ta, Le? Ruk. Ya lepol. Lah pripun lah wong pancen jenenge ngono kan diundang piye? Lah nek Dalijo liwat halo Dal ngono. Umpamane Pak Wardi liwat. Halo War. Halo Di. Ngono. Dalijo liwat halo Jo. Lah nek Bruk liwat. Halo Ber, ngono ora penak. Ngapa to kok ora wani muni ruk ki? Tak takon. Ha wong sarulan ora ki mung cak-cakane karo lemuni. Lho, lah ya ora marake apa? Marake apa? Kok wedi nggo napa? Ya dirungokke ya ora. Berarti saudara itu takut dengan sejarah yang kau jalani selama kamu mau hidup. Oh. Mengapa kamu tidak mau membicarakan tentang roh? Ayo ora usah dicethake. Ngono kok dadak tak wertake. Lho lah nek Bruk ki apa artine? Ah Bruk ki pepak-pepak. Lah ya sing gembira lho. Ana ya kena tak ibaratke. Ngono kae ta? Aku gelem tak onekke munyuk kono gelem. Aku ra onek. Eling-eling. Munyuk gembira lho kok kae boko ngabing. Nek aku kan ora. Alah aku tahu ngerti bokongmu tok tato to. Kowe mesti nginjen ta wingi? Kowe mesti nginjen aku atus. Aku ngerti sampean ning kali kok. Aku pas liwat. Oh nek nang kali ya bokonge ra ketok wong kecelup kok. Weh, bokonge Mbok Bruk ki ditato to kowe. Lah. Kae ora tato. Lah apa? Kadas.
Sing tak tato ki nggon lengen kene iki lho. Oh, lengen ditato apa? Tak tato kembang. Kembang apa? Kembang apik, kembang kenikir kae apik. Oh, sing tak tato kembang mawar kae. Terus ana sing ngawang, "Wih, mbok beduk ratonan ki, heeh apik ta le. Aku arep oyote apa iki?" Jijiki. Jijiki lho. Wah, wong tuwa jijiki. Kok jijiki ya tenan. Ah, kembangane kok oyote ngene iki. Atene kaya ngempit sapu. Wetengku ya tau tak tato, sebenarnya isih lho. Tak tato apa? Tak tato cecak. Gaul ta? Wah, gaya. Yang bareng meteng tua aku wedi. Bareng meteng tua? Cecake malik boyo. Amelu betedeng. Bener apa Pak Min? Bener. Tak tutuke nggon manten mau. Heeh. Wis entuk STNK. Harus memiliki BPKB. BPKB itu apa? Tentang KB harus manut program pemerintah pemerintah untuk mungkin warik kuwi warik tak sapa lah untuk pasangan kok ngisor karo dhuwur selewat BPKB program pemerintah mengikuti KB nah terus sing ping keri dhewe kudu duwe helm helme loro sing dinggo siji sing siji kayak ngisor kok guyu to lho dicempelke ngarep karo apa nampamu saru sing dicempelke ngisor kae karena orang yang disiplin itu nek ana wong nunut kok ora nggawa helm kuwi dinggokke. Ora kon ana wong nunat ora nggawa helm diboncengke itu sudah menyalahi hukum, ndak boleh. Oh, kudu ngono. Lah nek ora duwe helm aja nunut. Sing duwe motor nek ora duwe helm ya aja gelem dinunuti. Lah, manten kekalih melek pamer-melek kowe le. Ayo ben wong nikmat kok saiki. Iki lak ya malam Jumat. Iki nggon BPKB mau. Peputra kuwi pancen penting. Wong rasa katresnan jati. Kuwi neng kuwi manten udu. Di manten. Roeng rasa sejati kuwi putra. Nek putrane wis miyos kuwi tandha tresna sejatine wis kanggo hadiah wong tuwa sekalian. Ah sing ping pindhone, ajeng ten pundi niki? Wah, melu. Terus lek kagungan putra ora akeh-akeh. Loro wae. Dene adine 3-4 entuk. Oh, among tamu. Oh. Nggih. Oh. Nyuwun pun Ana jujulan ah. Menika kagem penganten kekalih. Mangga. Kekarane wong akrami. Ya wong panjen pepaitane wong bebojoan ki kudu ngono ana-ana wae. Tutu pondo tutu rupa hamung hati pawi Menika kundur mangke wangsulipun iki saka keluarga manten kakung. Kingko ki kundur copot peci, copot batik, bali rene sarungan. Nek cedak. Nggih jenengan. Luput. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
numbas harata Durek tekan ngendi-endi? Mas Pandi kali Mbak Ismi iki nek biyen isih goleki jodhone dhewe-dhewe jodohnya masing-masing. Kuwi ora iso ketemu. Ning jebulane yo nek. Ha ya wong bojo karo jodoh ki ana bedane. Kok bedane? Nek jodoh kuwi ki nek angger lanang karo wedok jodoh. Ning belum tentu nek kuwi kuwi bojo. Angel. Guncingan kamu bojone dudu kaming jodone ning dudu bojo. Kaya gek kowe boncenge kan kamu. Ya iki jodoh kok. Nek dudu bojone. Nek bojo. Aku mung goncengan aku ngetutke wae Jesu iki. Nek jodoh ah. Angel ora nek jodoh umpamane kuwi nek sapa-sapa iso. Dadi manten. Kuwi wong lanang kuwi lah dadi saka guruning Bali Sumah. Kok iso? Mula dadi saka gurune Bali Sumah ki ya wong lanang kuwi duwe kuwasa. Duwe kuwasa ngatur rumah tangga. Pancen tuan rumah. Sing wedok kuwi kudu manut karo sing lanang. Lho wong bebrayan ki lanang wedok jaman saiki ki padha dhuwure nek ngadeg nek lungguh padha cendheke. Kuwi wong wedok gotong royong antarane lanang karo wadon. Nek sing lanang mikul sing wedok gendong. Sing lanang. Nek sing lanang mikul sing wedok gendong. Sing lanang. Sing lanang nganggo titik koma nek omong kuwi dadi penak dirasake. Sing lanang mikul sing wedok gendong. Sing lanang. Anjuk sewengi gendong-gendongan. Sing wedok gendong sing lanang, mikul sing wedok. Kuwi iki ora ngono kuwi. Lah piye? Nata titik koma ki ning sing wedok gendong iki koma, sing lanang mikul titik. Lah sing wedok? Wis diucape mau kok. Sing lanang mikul, koma, sing wedok gendong titik. Nah, titik kuwi digendong sing lanang. Mbuh. Wong aku tau peletakan titik koma ora bener ya rada mbrengkel nang ati yo. Lah piye kok kleru? Aku pas nyapu nang latar ana dokter saka kulon, dokter iki omahe kulonku. Aku minggir to, ya tak rurui arep piye wae. Badhe tindak pundi Pak dokter kewan? Terus dokternya buka cendela alon-alon mangsuli. Mangsuli piye? Badhe nyontek munyuk. Karena titik komanya enggak betul. Sama kleru oleh takon, oleh nyuwun pirsa ki badhe tindak pundi Pak dokter? Ngono lho. Badhe nyontek munyuk, Bro. Ber. Kuwi dadi wong lanang iki kuwasa nek aku lho kuwi. Mula aku duwe petingan. Nek umpamane aku omah-omah, kuwi kudu manut karo aku. Ora ana manut-manutan nek omah-omah kuwi nut-nutan. Nut piye? Sapa gelem tak rabeni. Ana wong lanange ra tanggung jawab sudi apa? Aja njaluk pondro dunya. Karena wong berbelayan kuwi nek wis padha cocoke karepe iki ora mikir nggo donya, mengko rejeki iki teko dhewe. Lah mula. Heeh. Sandang pangan golek dhewe. Kuwi nek wong lanang iki wajib ngayani sing wedok, Jo. Lah takon golek dhewe kok. Aku butuh seneng dhewe kok. Rasa de bojo. Aku main pawitana. Boleh pinuk.
gedene puluh yuta. Duwite mbahmu apa piye? Kalah main aja nesu. Mulih main pijetono. Nggih. Nek wong lanang kaya Cocok ngono. banget Pak Min. Cocok wong lanang cocok ya. Cocok. Wes nek kowe do cocok-cocokan rasa tepung aku. Wong wedok ndak sewiyah-wiyah nek ra Wah, nek aku ya iso petingane aku ya iso mangsuli kok arep kowe petingane. Oh, Wangsulana. Sepira, Mas? Semene iki. Mangsuli sakmono kuwi. Yen ngono aku ra sudi. Ra sudi ya wis aku golek sing enom ora. Duwe bojo wong angkara. Wong lanang bedah kathok morile. Bedah kathoke yo. Kathok ora bedah. Aku mono yen ndedonga. Arep dikaya Jan ngopo? digawe lara ati nek wong wedok ki selalu mendoakan wong lanang. Wanita itu harus bisa mendoakan suami. Oh. Muga-muga ndang modara. Oh, wong wedok raja. Wedok sambil delap. Matine ditothok gluduk Wah, kok cilaka men aku. neng dalan kesepak jaran. Wedang ronde diombe kalu mangkoke. Wedange ronde. Oh, ndongake wong lanang sakarepe dhewe. Matine tothok gluduk. Kowe ya wong lanang kok ngewak-ewake main kon mawiti, kesel kon mijeti. Wong lanang mung kowe tok apa? Dadi ora oleh ngono kuwi. Tak. Dadi harus seiya sekata. Dadi kae nek nggon manten ki lak ana upacara dahar walimah. Dahar kembulan kae. Walimah kok didaharki kepiye? Jenenge iki dahar walimah. Walimah didahar. Walimah ki ora ketang seklimah ki rina pantaraning ratri kuwi duwe rasa kangen tresna terus duwe rasa kuwi lho. Ya ora ketang sithik ki ngalembono siji lan sijine. Ambara ing ngawang Katungkul mubar gagasan satemaki
sing nutuke Ndara Putri. Gusti Putri. Nek sing nembang Gusti Putri ki apik. Aku mau ya ora, Pak. Suaramu ya cemeng. Ora nembang malah kaya Kang Slupan. Gandara. Kang Slupan pasar. Piye ta ya? Anggene kok ora tutuke nak. Monggo panjenengan. Nek sampean ora sripat-sripit. Ndara Putri ki nak surput. Enak banget. Sripet. Iki digawa wae. Panjenengan ingkang nyekar cobi-cobi. Wis ana-ana ya. Hah? Wo wis. Oh, panjenengan sampun gembol. Sembrono ta kok? Mboten ngoten badhe mangke nek ucul kula benake. Napa pun sekeca ngoten niku. Kok nridik ta mripatmu ki? Lah nek kene ya nridik. Nggonku kok mau ketok ora. Nggonmu arep ngeplek-eplek ra sudi. Kok ora tanggo sayang. Ha kagungane Gusti. Jane nek tak omongke saru, ngonekke aku muni ngeplek-eplek. Lah aku mengkurepe tok lumahke kok. Loh, aku nglumahke iki ming delok lho. Iki kok gek apa semaput apa piye ngono. Aku terus atiku wis ngopo ya ya. Mulane tuku repena. Iki bojomu apa anakmu ta jan? Anakku lho. Lah kene. Anak pupon. Biyen niku ceritane kula niku kontrak teng daleme mbok beruk niku. Jan. Lah, kula lak ya anggere arep bayar niku mesti semoyo mawon to. Bangane kowe semoya terus ora usah bayar wae kowe tak aku anak. Oh, mulane njur ngetutke simbok. Wah, anak-anak njaluk mie wis gagari. Oh, semene gerange kok njaluk mie. Gandara. Sripet. Sing temen tak kowe iki lho. Sampeyan plinteng kok kene lho. Mangga Gandara. Tapi dipun-capi mie-ipun menika. Ora usah dicoba. Terus dienggo wae dicoba kok nek ora sedeng copot nah. Piye-piye nek karo Gusti Putri piye aku? Kaya gaduh kaca karo Sinta karo. Apa muni Bresno mau? Ruang. Tenono dandangmu tak tinggal gosong, Bu. Segane karena ditinggal kabeh. Wis tinggal mon nggo iki kabeh. Aku diuneke Bresno. Papu. Iki apa biyong? Masa Bresno kok karo nggawa beruk. Waduh.
Mbok Bodro raden ora aku ya mbok. Iki Burisrawa ki lagi gandrung. Ayo digawa. Katen bunga. Putri Kamping. Dap Sari. Kutilane. Tangi turu. Jebol ngimpi. Kene ya penek ngono lho. Penak ora ditumpaki ya. Iki piye ta iki? Sik to kok penak. Bane anyar, peleke anyar ning metik. Metik Metik. piye? Tanpa gigi. Oh, dadi bablas ngono. Ora Nggih. nganggo klek-klek. Mboten ngangge persneleng nika. Nika mbok Debron mboten sak nganggo persneleng wis blas. Sale serang nganggo untu. Terus jerantau. Ora usah diopere mlayu dhewe. Gusti Putri, Hah? wah sajake kok ora direna penggalih kala wae ora disutrut ngono. Saiki coba sawangan jenenge kenya iki ya iki. Wah tenan. Ini Putra Putri ing Kediri. Dadi Sekar Kedatoning Kediri. Mula awake dhewe senajan abdi uga luwih gedhe tanggung jawabe. Sebab apa? Ana alane Ndara Putri ora benere Ndara Putri, awake dhewe sing kadukanan. Lah niku. Aku mau krungu kowe Ndara do Putri, nggih. reneng-reneng kuwi dadi aku melu mrene. Rena penggalih ibu. Remen. Iya. Oh, menawi panjenengan susah anu nimbali kula mawon mboten sah kalih yubruk iki. Kula ijen mawon saged. Wong Ndara Putri iki apa-apa sing momong ya aku, sing gulawentah aku kok. Nek saiki Ndara Putri iki saiki seneng nyekar, remen beksa. Kuwi malah sing dadi kersane Kang Sinuwun. Kok iso beksa barange sing ngajari sapa? Aku kandrane. Sampeyan sing mulang. Ambok jatilan, ayo jatilan. Oh, iso. Apik. Tak jam sekian. Oh, tolong itu. Tak tawakke lambemu. Hei. Ger. Awas. Kok iso meneh. Bisa manut karo trompete. Iso gambul. Nek ngono manut anu surasane trompet. Trompet niku manut kali lambe kula. Bro, telolet, Bro. Lah iki merem ning kok. Oh, merem to. Oh, iki anu klebon. Kruget-kruget kuwi. Klebon. Sik. Iki piye iki? Iki. Weh. Bisa mari. Sik. Yong, Biong. Iki isone waras ana tambane. Tambahane piye? Kudu diuyui. Kok ora digolekke tamba apa-apa kok mung arep duwi wedi. Kang nguyuh nanti aku melu. Biong ki lho.
Malah arep melu. Lah, iki wis mari to, Mas. Iki dudu mbok. Senes niki Lah senes. sapa iki? Guayane pun beten nek mbok dibruk niku pandangane pun beda. Nek mbok dibruk beda mboten ngeten iki. Kowe sapa ngaku? Aduh. Ngaku. Kowe saka ngendi kok mlebu ning anggane mbok dibruk? Kok lakune kemayu ya? Kemayu biasane orang mbok dibruk nek mlaku lan cekeh ngoten kok. Ngeten iki. Niku lak kaya beda ngoten lho, Den. Tiong. Kowe merem terus ki? Sapa kowe, Aku waginem. Lagi. Tandane Pak Wadi. Kok sembrono. Sapa jenengmu? Waginem. Suarane barang Malik yo. Sapa ngono? Kowe saka pasar Nyonyol apa saka endi? Apa ngangkruk? Ngangkruk. Ngangkruk. Oh. Sing sok ngangkruk-angkruk karo aku. Kok ngleboni? Kok ngleboni ya beruk apa penak apa piye niku? Arep ngleboni liyane ra injo. Karepe piye? Karepe apa? Iki kok do kurang ajar to iki? Aku ki waras wiris. Ora ana sing ngleboni. Senes. Bodhe beruk mboten ngeten iki kok. Nek ngendikane mboten cetha ngeten iki bodhe beruk niku. Dadi iki tetep isih klebon. Ya nek aku dudu mbok beruk tak mlebu aku. Kok nesu Vio. Ayu ya. Ayu. Kemayu. Nek ngeten iki tak arane nek nyawang aku boludu. Niki nek malam Jumat. Injing lah malam Jumat kliwon. Nggih to? Ya. Niku biasane niki mau dilengke sowan panjenengan. Adate mboten sowan mriki. Lah sowane ndi? Adate nang Karangkusuma mriku. Kene nini pinarak kene. Anu nyewake kloso. Loh, sampeyan iki dadi apa kok lunggone ngono? Ngapa ta? Gusti Ayu lenggah ning ngisor. Lha aku kira ya linggo ya lumrah to linggo. Lah ning ya nompan papane ora kok. Ora entuk. Ya ora. Lungguhe ngene iki ning ngisor. Monggo Gusti. Nah, ngono. Wis iya. Iki Gusti Putri iki kok Kowe mau ngomong apa? Monggo Gusti Putri. Iya, Paman. Iki dudu biong nek Oh, senes bodhe beruk sik yakin saestu niki. Ah suarane Iki kowe kok ngonekke aku demit bae to kek mau. Niku nek marine kedu dusi banyu kembang. Wonten Blumbang mboten teng mriki? ana. Oh, nang mburi. Mbok nek wetan kono kali Praga sing ngombo. Kadoan. Monggo kula aturi anggenipun lenggah Ndara. Badhe dawuh menapa? Badhe tindak Gusti. Badhe tindak pundi menapa? Oh, padha karo arisan piye? Monggo kula aturi. Aku ki seneng nek kowe sak kelorong nirukun, saben-saben aku merlokke kowe wong loro wis sumadya. Kaya iki mau aku neng Mburi Sare krungu nggonmu rengeng-rengeng tak melu biung karo paman. Nyatane aku ya njur seneng sumringah to. Jenengan rawuh teng Sari. Iya.